Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi sing katentreman karahayon tuwin kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng ngarsanipun sangyaning para rawuh lumubirna dumateng kawula. Kepareng saderengipun matur nyuwun bumi samudra pangaksami awit kula kumawantun merak prapsila jejer sarira wonten ngarsa panjenengan sami ingkang katemben nembe wawan pangandikan. Nggih awit mersudi saking panjenenganipun Bapak Suyono kula pinangka sulih sarira sulih aturipun saking panjenenganipun Bapak Suyono sekalian garwa. Katur wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh, para bini sepuh, ugi para aji sepuh ingkang tansah pinundi-pundi tuwin kinabekten. Ugi katur wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci, tansah mersudi wasing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang pantes limut ing rahih pituwah-pituwahipun. Ugi katur wonten ngarsanipun papandom-pandoming kawula dasih Bapak perangkat desa, Bapak kepala dusun, Bapak ketua RW, ketua RT ingkang dahat kinurmatan. Ugi katur wonten ngarsanipun sanghyanging para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang tansah rinantung ing Suka Basuki. Ugi boten kalumpen katur wonten ngarsanipun pamerti budaya saking campursari Pujilaras. Keparang matur pilih wonten wekdal samangke kula mundi jawuh pinangka sulih atur saking panjenenganipun Bapak Suyono ingkang sepindah. Sumangga kita ngaturaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti ingkang maha kuwas, ingkang saestu tansah paring berkah saha rahmat dumateng kita sedaya. Kadhipik wonten wekdal samangke kita saged matrempal nyauji wonten ing pahargyan prasaja menika. Salajengipun kepareng matur wonten ngarsanipun Bapak Ahmad Fakhan pinangka sulih atur sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Nasipun sekalian garwa. Ingkang sepindah Bapak Suyono sekalian garwa Ibu Poati kepareng atur salam taklim wonten ngarsa panjenengan. Mugia tansah winengku ing Suka Basuki wonten ing pahargyan samangke saged lumampah kanthi kebak ing kawilujengan kalis sing rubida niring sambikala. Jangkep ingkang kalih saking Bapak Suyono sekalian garwa wonten ing wekdal samangke sulih salira dipun panjenengan dumateng kula ngaturaken pinanganten kakung ingkang asma Nakmas Bagus Hanungka Aji Kusumo ingkang wekdal samangke sampun kepareng anjatukrama panjenenganipun Nimas Ayu Wahyuni ingkang sampun sah ijab kabul wonten ing KUA Kecamatan Torok wonten ing dinten samangke. Mugia enggal saged kalajengaken kanthi titi laksitaning adicara panggih anut adat Idi Widono ingkang sampun sinengker wonten ing Laladan Dusun Kuwaja RT sekawan RW Tunggal Desa Dimoro Kecamatan Torok. Kanthi salajengipun saking keluarga ageng Bapak Suyono sowan mangersa ngabiyantara wonten panjenengan sami boten saged atur menapa-menapa namung saged mbekta sekedhik angsal-angsal mugia boten kapirsanono saking kathok ajinipun ingkang dipun aturaken menika pinangka pangingset pasederekan kekadangan bebesanan
mugi ndadosaken renang kembali.